manuk putih. Gangsa munya marang jaling macan danyo Tatangane bentuk sraka Mas Taslim nggo Mas dandang gula titipane langkung rumiyin. Kula aturaken dumateng para sesepuh disepuh ing tasih kepareng pinarak jenak. Wah iya, ngono kuwi. Monggo Mas Taslim. Kita amung acaos kalimput marang turunira kang nyambung Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Mliginipun ingkang tim biru Pak Suripto Banyumas, Pak Yani Suseno lan sedaya kemawon Mbak Yanti Berkah, Pak Slamet Bayu Nugroho dan lain sebagainya. Matur nuwun. Ya, monggo Mas Taslim. Wajiban kang satu ngupakara murih Nderek wungon saking Kauman Pak, kalersan nembe wangsul teng tanah kelahiran. Salam hormat kepada keluarga Madangkara, semoga sukses selalu. Saking Pak Harnoto Kades Tenggarong Seberang. Wah iya sing nate nimbali awake dhewe kuwi, Truk. Nggih, ngoten. Sugeng laras Pak Harnoto. Nggih. mamarti kautaman mamrih bisa Nderek nyimak Pak Dalang, salam kagem Roko Mas Taslim saking Pak Waris Sugiono Surabaya. Wah iya nggih. Iki lho Kadang Sinarawadi nggih. Ya Mas. rumeksa titipan ngira
binuti murih lastari payu padha Or kemari palok cinawi nglaras-nglaras bangsa ngene kepenak-kepenak ya, Truk. Wah, temenanan kok. Nduk, omah iki njaba kaya apa? Apem dawet. Nah. Apal, Nduk? Rapal ngrepek ya ora apa-apa. Karyane mbahmu yo an iki kaya apa. Ngrepek ya, Pak. Ora masalah. Ayo. Ya karo melu ngibarke ya karya-karyane Mbah Sukran Suwanda wong nyatane aku ya putrane sampean ki ya putune lek nganti karya-karya besar mongko sing jumlahe atusan lah awake dhewe ora menampilkan wah jane maneman ayo mutiara kependhem tenan jumeneng Nduk maca ora apa-apa karo jumeneng ana bawane to Keh Wonten. ayo coba kaya apa ayo Umi Hafifah bocah ki pancen karaktere lek kon nembang bangsa sing alus-alus ngene iki trep. Wah iya, ngono. Ya Nduk, coba kaya apa? Manuk putih. Gangsa Manuk putih iki yen ra kleru blekok. Terus gangsa munyong rangin kuwi uyon-uyon mula terus tresna kok nggo guyon nah kuwi mau Raja
putra Raja Jenggala Panji. Mula sira kangmas aja cidreng janji. Panji Tengkorak. Ya ngono. Panji Asmara Bangun. Sing taun iki pancen lagi getol-getole kabeh para seniman besar dipayungi karo pemerintah ya kuwi ngangkat babakan Panji kuwi. Oh iya. Putra Nagakini Antarja aja gawe mangga langgamipun apem dawet ya coba kaya apa Om dan permati opak beras Terima kasih, matur sembah nuwun, mirasa temenanan Mas Gareng. Wah iya temenanan. Ya saiki genti digebrak terus minangka pamungkas upamane donga marang mempelai berdua muga-muga menjadi keluarga yang lestari. Wah iya. Lagune era sekarang lestari coba kaya apa. Terus apa kuwi jenis nembang cah telu Winong, Mbak Birgita karo Mbak Trihastuti ya coba kaya apa. Wah iya. Diaturake kanthi panyuwunan kanthi pandonga bebrayane iso atut runtut-runtungan nganti kaken-kaken ninden-ninden Mas Bayu Saputra karo Mbak Milasari. Sebar iki engko gamelane pindah ning Gondang Reja. Ha iya. Ki nderekake kanca-kanca 2000-an. Awake dhewe engko guyon ning kono. Nggih, ngoten niku. Yo, langsung kemawon coba kaya apa Lestari bertiga yuk berpacu dalam melodi. Ya yo.
Awas, yo. Makasih. Keng dalu Bapak. Nggih. Niku di pencet riyen. Nggih. Ampun disebul. Ah, sebul rusak no ngawut nggih. Cek ngaten nggih.
Sing ngangge kabel ya ora apa-apa. Nggih. Niki wireless, Pak. Napa, Pak? Wireless. Nggih, wireless. Nggih. Sing bener wireless. Jenengane ngarani wireless, Pak. Ah, nggih, mic tanpa kabel niku wireless. Leres. Nggih. Nggih. Niki Asma nuwun sinten? Kula Surahman, Pak. Pak Oh, Surah. jenenge etek-etekan wae. Pak Surahman. Iya. Nggih. Saking Kuncen warganipun Mbah Lurah Sunardi. Mboten namung tetanggi mawon. Oh, pundi? Oh niki to. Lah nggih daleme Kuncen mriki ya wargane Mbah Lurah. Nggih. Ngapunten nika kagem lenggah kali bapak-bapak teng mriku kali kula titip sound system kula ngadeg teng mriku. Nggih. Live streaming YouTube Madangkarang ya, Pak. Kuntadi channel. Oh, Kuntadi channel. Nggih, leres nggih. Monggo menawi sak bawanipun ta mestipun. Mboten, nek bawa ini ngentekne wektu, Pak, nek kangge kula. Oh, ngaten nggih. Ha Waktu nggih. ini pun singkat niki pun. Ah nggih, siap. Nderek kemawon dumateng Monggo panjenengan. nyidam sari, langgam. Langgam dikae gedruk kaya. Kayak mau lho. Oh, nggih. Dikai gedruk. Iki coba-coba, Pak, niki Pak Kusnadi. Heh? Mbah dalange lali aku. Nggih. Senes Kostati. Lah Kusnadi kan rumah sakit. Lah nggih, Pak. Monggo. Niku nggih. Berarti yen ngangge gedruk dangdut mangke. Oh nggih, siap nggih. Monggo Cak, yo Val, Mas Noval, ayo diaturake. Umpama seliramu sekar melaju, aku tumbang hidang sari. Umpama seliramu mengargi wong manis, aku kangen kali kelewati. Sinaksen lintang semono gaji prasetyaning ati tansah kumangkiling netra rinasa Pak Dalang. Wah, luar biasa. Iya coba-coba Pak Dalang. Coba-coba Pak Dalang. Dalam Coba-coba. wah nggih. Nyobae berkase kadung ngoten kok nggih. Nggih. Tur dasare swanten jenengan mlebu teng dalem jenengan piyambak lumantar son nika lho. Live streaming YouTube ya, Pak? Wah nggih lho. Nggih. Kostadi channel. Nalikane roen dalu adikku lan ramane ganti mati ora Hei. Upama sliramu sekar melar
Sina Kobok Kerawan Samudra Orai Hati-hati Sanawati Bareng ngangkat sukune malih sak brebetan kados Pak Kartolo jenengan. Diomongi nek tabuh wong sagane jan menak tenan, kondang tenan. Dalah. Yo kompak. Nggih. Nalikane ron baru ati. Landaman sira nganti mati ora bakal lali. Nun sewu Pak, garingan. Pripun? Garingan. Mboten dados napa kula sing matur nuwun Cak Kartolo jenengan pun kepareng atur pisumbang swanten